sedina dina mongkang donen wae yen arep sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung lek ku nemu tekan sokapan iso mendem iki kasmaran priyo kang kepati-pati tindak tanduke kalem radikawe larange semeng gregetake ya ben mung ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kono yen tresno biya-biya aku pasrah lan lilo yen arep sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung lek ku nemu tekan sokapan iso mendem iki kasmaran priyo kang kepati-pati tindak tandu